mosok leh. Iki pusate caca SMA, culture, Gen Z. Kenapa leh gede kongko iki? Jadi iki aku goleki sing jarine pusat tongkrongane cah-cah saiki. Ini gede kongko ning lokasine apa gang sebelah Samsat yo. Pokoknya mlebu sithik iku pokoke kiri jalan kowe ngerti. Jarene sih ning kene bukake jam 9:30 esok nganti jam 9:30 bengi. Nek delok inggone ancen jujur sangat anak saiki sekali, spot-spot foto oke, kayak mari PMB moncrot tenanan pora. Iki dimsame iku Gala Dimsum Mas. Ya, benar. Ini pusatnya Mas. Oh, iki pusatnya. Jadi siji, jadi Gala Dimsum karo Gede Kongko produksine ning kene kabeh Mas. Ya. Jadi sampe kok amen golek dimsame. Iki asline iki Gala Dimsum sing pernah tak battle ke iku lho sing menang kuwi ya Mas. Berarti ya. Wes piro cabang? 2 cabang, Rembang Kota. Dek aku mbok toko ning ndi? Selamat Riyadi sama di Selamat Riyadi. Aku Selamat Riyadi ya. Berarti. Sing apa blenyek tapi ora ketrek iku ya Mas. Iya. Ya iku aku menyemak. Terus sing rada nyemel-nyemel sing enak dimakan apa Mas? Rada asin-asin ngono. Di sini ada dimsum mentai. Lah iku malah cocok. Dimsum mentai sama goreng trot. Iya. Moncrot tenan enggak? Nek moncrot tenan aku gelem jajali. Nanti gratis. Tenan lho Mas berarti. Iya. Nah, sepi pedes caca. Sepenting ora pedes kaya aku karo Mas. Jadi ki apian ya Mas ya. Mas, aku pokoknya pesen sing paling recommended, paling favorit tempatnya sangat kekinian sekali anjen yo. Dadi enak nggo foto-foto karo mojok nggo pacaran. Iku apa kok ono dolanan-dolanan kene barang iki? Oh, ya iki dadi nek kowe ambek karo pacarmu ame dolanan serok-serokan iku ya. Dadi iki kok ono remote lha iki wis iki carane nggo pikir ah. Ora iso. Allahumma tunggu iki yo. Jadi on. Ora iso Allahumma. Allah. Bayar dulu itu. Ora carane wis. Pokoke iki iso keruan pasir ning kono pokoke ya. Jadi gue mojok, gue pacaran, gue haha hihi karo pacare. Ini ya. Oh. Oke, sebentar. Oke ya. Kopok dulu kayak teh. Iki. Pedes. Tapi ini kayak ijeh kental ngono ya. Kayak anu sedep, aku nggak ngerti kenapa. Asamnya ini juga asam sing kayak tomat tapi lombok. Tapi lombok ora mungkin lah ya, mosok mentah kayak lombok. Tomat kayak anak sama tomat. Jadi kok seger ngono jadi nih, jujur. Dan ini tipikal mentahnya sih kayak lembut tapi gak berat tapi gak ringan, ngerti gak? Pas saya ngono carane digawe. Saya dimsum ya. Gede banget, la ilaha illallah. Dan menul-menul banget. Padep ora iki. Iki baru dimsum. Dagingnya rasanya kayak orang sing di alusno tapi itu kayak ana apa ya? Iki lho, kayak ana urat-urate apa tulang rangone pokoknya bergenjel-bergenjel ngerti tak? Kok dene padet, gede banget. Iki improve banget ini dari ukurannya sing sak durunge iki. Enak. Ini bener-bener gede banget loh. Ya. Terus kulitnya tipis tipikalnya. Ya. Mangane iku ya. Mangane iku aja mung siji karo loro, langsung sunduk. Wih, iki nek ndeloki mentahne emang menarik sih. Sik tak mentel rasane. Mentahne tak rasane sik. Mentahne tak rasane sik ya. Mentahne tak rasane sik ya. Apa mancing Indomie? Siap, 1, 2, 3. Iki bukan mie sing Indomie kan, pokoknya DNA ini ku DNA mie tek-tek tapi ini orang mie tek-tek kayak mie level sing di nyuwemekno jadi ini ku enak tambah swedep tambah pedes ngono ya. Iki mangan kalau dimsum yang gorengnya enak banget itu. Ini tak jual tenang, ini tak mana? Yes. Enak sekali itu.
Mantap. Mbah tulang rangune ngono ya. Terus dene pewadet jujur ini muncrat banget ya. Muncrat. Dimsum gorenge kedai Kongko X Gala Dimsum pokoknya. Iki nek ndeloki warnane sih ancen apik banget gorengane dan ketok menul-menul banget ya. Iki crispy, crunchy, jobone kering banget tapi nek goreng iku apakah moncot kita buktikan ya. Mantap. Lagi. Ngawur. Ayo. Aku juga panas, Mas. Sukia. Ya. Lihatin ini ya. Sebentar. 1, 2, 3. Mie nyemeke kedai Kongko iki porsine sing jumbo bek full sak mangkok jago ngene ya. Iki ana taburan ayam tabure, terus ana pangsite, ana sosise, ana baksone. Nek ndeloki abang sih abang sing mongah-mongah. Kowe iso pesen per level-levelane dan kowe iso pesen per topping-toppingane iso apa wae ya. Sing penting rasane ku sing penting biasa. Ya kan, nek ra kagum ku sing penting rasane. Oh, ndelok mie sih sebenarnya mie sing lurus rada-rada mengkeriting mengombak-ombak badai ngene ya kalau ya. Aku ngerti sedep iki kayak pedese, asine dan ono ini manis. Jadi ini nek dimakan ini enak ae menurutku ya. Oh. Ya, ini ya. Jadi ono kayak kental-kental enggak. Tipikalnya tuh sedep, kental, banyak tapi orang berketrek ngerti tidak? Jadi kak doknya kak mare gurih kan gitu. Jadi kayak bumbunya lowokoh mewedok. Tak seruput ya. Untuk biadab. Kurang apa nih? Ini Pak. Oh ngomong apa? Kamu pikir tak tenang. 1, 2, 3. Jujur iki overall mie nyemek di Rembang sing paling di approve Rakago. Iki. Aku gak piye-piye ya. Tapi iki memang enak jujur. Manus ya. Blokotek nyemek tek sore ya. Dua ke double sih iki sih asli. Ya. Gak suane. Enak. Sosisnya. Ipang sudah ya.